kawulana he kulub lamun jeneng kita nedya ngawruhi jeneng ulun iki dewataning kabagyan dene bebisik ulun sang dewa Bathara Rudi iya sang marbuting rat. Aturaken pangabekti pukulun konduk sampean ya tak ngapura wong kowe selawasmu ora tau basa nanging yen basa ya bisa mbuh biyen sapa sing gawe cara yen Werkudara kok mesti ora iso basa lanian Werkudara kok mesti kudu monggo dititik saka anggon-anggonmu kabeh mau kabeh mengkus rasa kang ora adoh kalawan keluraning budi ewa dene rene ning wis kaprah ora dadi ngopo ya kula tak tampani ih, kota langkung pengestu kula mang tampani. Kuwi kebalik ulun kang mengestoni. Mung kawrana ulun apa ingkang kita gayuh. Dene sira mapan ing kene, ing kene dudu papaning kamulyan. Ing kene dudu nggoning kesenengan. Ing kene dudu nggoning Raja Brana. Ora ana dedaharan kang nikmat. Ora ana banyu unjukan kang seger. Nanging kuwe amung sedina-sedina ngrungokake pambaune ngaswadjak. Panggeluning singa barong pangakake mula galak. Sing tok golek ya apa? Apa ora kleru? Ing atase prada ora kurang apa-apa. Kok dadi kowe mrene kula. Nggih. Kula tata dhisik ngontak kleru. Kula mriki enten sing agen. Kula dikengken lan dijaluki apun-apun dening guru kula. Pandita Druna lajeng diwedang sampurnaning dumadien kula bisa golekake kang sinebut Tirta Pawitra Mahning Suci. Ya Tirta Pawitra iku pengajine uga ra beda karo Tirta Tinangka. Amarga druning Tirta Tinangka ing kono
isine mung guyub rukun gotong royong mong kinemong ngapura ing ngapura bebarengan temandang gawe kang sping pamrih tetulung marang sapa wae kang anandang ribet kuwi kang sinebut Tirta Tirangka mengko isih eneng andaran maneh dene kang tau capake Tirta Pawitra Mahning Suci kuwi dudu kene nggone nggih ngene teng pundi kang sinebut Tirta Pawitra Mahning Suci kuwi manggone nadra Gua Garba Ulun caranipun kula saged mendhet kados pundi jeneng kita ana jroning Gua Garba Ulun ayah napa bisa kula pengawak prabata sampeyan amung sak jentik jempol mangsa klebu kusik to kusik ya kaya ngono ki sing tak enteni sak jembar-jembaring jagat ingkang gumelar kuwi isih jembar jagat sing ora gumelar aja meneh tamung sira nadyan segara sak gununge kalbu alase wis manggon ana Gua Garba Ulun lajeng caranipun kados pundi metuwa talingan ulun ingkang sisih kiring nggih nyuwun pangestu musna kinedhepake Sang Werkudara denya manjing bogarbaning Bathara Diwanti katarita Sang Maha Sabda ya ki dalang denirsa ambabarake ngelmu sangkan paraning dumadi kalebet pedhalaning sastra Jendra Ningrat nyuwun sabiyantu pamujinipun para lenggah supados boten wonten setunggal napa tanpa titir nanging saged andhang kepian kadewasaning kodrat dene kang mangkono ra jeneng mukal lamun eling marang kang akarya jagat Rahayu sagung dumati Om awek nam astu mugi rahayu sagung dumati Om awek nam astu mugi rahayu sagung dumati wis mapan sekitori Sang Bima Sena ana dru Gua Garbaning Sang Hyang Dewaruci nanging sadira-sadira ngumun nyemerpi kawontenan-kawontenan kang salawase dumadi dereng nate tining alam mila teka mekaten menggah aturipun Sang Werkudara dhahar analongso ulun ing mriki mboten wonten napa menapa ingkang wonten
namung pepadang hang lambuh nanging boten kenging soroting sanggang srengenge mila tanpa wonten pepayangan menika jagat menapa pukulun yo wong bagus ya iku ingkang sinebut Sonyoruri. Sonyoruri ku papan suwung nanging isi ora ana nanging ana ya iku ingkang sinebut Sang Hyang Taya. Ingkang ana ambung awang-awang lan wong-wong. Awang-awang iku langit, wong-wong iku banyuning samudra, kawruna. Sadurunge jagat iku digelar. Isine amung samudra lan akasa. Nggih. Wonten malih ing badhe kula pitakihaken. Menapa sababipun ngatasipun kula menika rumaos saged ngucap. Kula saged mirengaken, saged anggondo, saged kedhep, saged ningali. Nanging kenging menapa kula kok boten nyumerepi dhateng badan kula piyambak. Kados katerna gesang wonten ing pundi. Ya. Jagat kang pambaiku ingaran jagat Laknyana. Mila sinebut jagat Laknyana mati jroning urip. Urip ana jagating pati. Nggih. Mila kula mboten saged ningali kula piyambak. Wonten malih ingkang kula sumurupi urup siji cahya wolu urup siji cahya wolu menika menapa lah urup kuwi pangmasaning gaib cahya wolu mau bondo isen-isening jagat yaiku bumi geni banyu angin Surya, Candra, Kartika lan Bimando. Wulung prakara mau kabeh mawa cahya kang cahyane anguripi marang sagung tumitah. Ora ngemungake manungsane kalebu tetukulan kang sarta sato kewane. Nggih. Kok ketinggal wonten mriki. Ha iya. Yen tanpa daya kuwi ora bakal manungsa bisa urip. Wonten malih pewujudan kados dene tawon gumana menika bangsanipun menapa lah ngene ya yaiku ingkang sinebut wijining manungsa manungsa kang durung dilairake kena sinebut wahyu nungkat gaib nungkat tekse wiji gaib iku samar dadi durung karuan lanang wadone sipate isih samar. Ih, menika kados tawon gumana. Lajeng kula nyepri wonten cahya sekawan. Apa mireng kuning putih menika cahyaning menapa? Lah, cahya patang prakara, abang, ireng, kuning putih iku dayaning manungsa. Kanep soning manungsa ingkang abang iku anepsu marang angkara. Dene ingkang ireng iku dununging kasantosan, ingkang kuning iku dununging pepenginan. Dadi sih korup kang sarta sih kilut karo kahanan-kahanan kang gumelar. Dene cahya putih iku cahyaning kasukten. Mula besok samongso tinekake janji sira aja pisan-pisan ngliwati cahya telung perkara mau nanging kudu pratitis metu cahya kang putih yen kono bakal mengo swargamu kuwi besok paraning dumadi
Dene loro mau tak sebutake sangkan lan paraning dumadi. Wonten niki kula boten kraos luwe. Boten kraos ngelak. Ya. Kene papan gaib. Seger tanpa ngombe waret tanpa mangan. Mulai ngaten kula wonten niki kemawon boten wangsul. Mangge mulai kula wangsul boten nuwun dipun pikuli kewajiban pinten-pinten bab kowe kleru. Wis sawijining satria kang duwe kewajiban melu gawe katentremaning praja tangguling negara. Pangayo maning bangsa kudu kena kinarya tepa tulodo. Gawe tulodo kang becik marang kabeh para kawulamu murih rahayuning jagat raya. Krana apa kok dadi wis elake kewajiban tupeh kene tanpa napa-napa. Iku kleru. Yen pancen kuwi anggelak mongsa gege wanti. Manungsa iku yen wis wali nglawan kodrat bakal gedhe dosane. Nggih. Menapa srananipun kula kedah nglalu. Lho. Nglalu iku mati Kang Nista. Manungsa kok aja meneh mateni wong liya, mateni dhewe wae dosa, ngono. Dadi tepono kasatianmu dina iki tak kipatake kowe metu saka kibengku kiwa. Kraos bentar dengan serengenge. Kraos asrep kenging angin. Sekitawan mriku wau. Nah ya. Ning kowe ana jero iki ora ya mung kanggo sawetara. Mung arep kepengin ngawuri sangkan paraning dumadi. Dene Tirta Pawitra Mahning Sudi. Tirta iku banyu tegese penguripan. Pawitra iku bening tegese katenterman. Mahning tegese ora kewanan, ora samar. Suci tegese resi ing lahir batin. Dadi sing dikarepe Pandita Druna. Druna iku basa Sansekerta. Dene jawane Druna iku klenthing ya Jun. Mongko kae kothong ora ning isine. Mula kongkonan marang murid sing dikasihi supaya kowe golekake isih kawruh marang gurumu. Yen ning tata lair panten Werkudara meguru Durna, nanging munggo sejatine kang meguru iku Pandita Druna. Nggih. Mugi-mugi saged nyembadani. Lajeng menapa malih kedah kula tampi lan kawrana dewa iku duwe kekepengan. Ngelmu kang sinebut sastra Adindrayuningrat Pangruwating Diyu. Sastra iku tulis dadi patokaning sinau kawruh. Harjo iku slamet dadi pasuke ning laku. Ndra iku ratu tegese dadi pengayoman. Yuningrat keselamatan ing jagat pangruwat kuwi ngilangi diyu iku watak buta. Dadi monggo jrentrae mujudake sawijining tulis kang tanpa papan. Menapa saged kosek to rungokno. Tulis kang tanpa papan kuwi malah ora bisa ilang. Yang tulis nganggo papan malah gampang kabur lan kanginan. Yang tulis kang tanpa papan iku manggone ana sarandhuning badan manungsa.
ya iku gembleng lan wutuwe dadi kekelumpuan ing ilmu kang sarpa kawuh. Mongko manungsa ingkang sugih kawruh lan ngelmu mau ora bakal keribetan maton ngelmu mau dicitindakake kanggo tetulung lan gawe padhang. Ngibarat wong lumaku peteng gampang entuk obor, yen lumaku lunyu gampang entuk peteken. Wis sastra jendro yuning rat kang manggon ana salanduning badan. Mungguh pancen gedhe dayane kang sarta gedhe gunane. Sing kedunungan sastra jendro yuning rat pangruwating diyu, yen kewan bisa dadi manungsa, yen manungsa bisa dadi dewa. Mending alten binjing lo saged dados dewa. Kose kowe kuwi dudu dewa tetep manungsa. Amarga kowe rayoso sastra jendro, kowe iki mung tak titipi. Dadi wong dititipi iki adile ora wenang nganggo, ning mung wenang gawakake. Oh. Pas kula mak gregel. Nggih. Ajeng atus pundi. Walingku kang pungkasan, kowe aja dak sia karo gurumu Pandita Durna. Dalaran. Sing bisa gawe srana ketemu marang jeneng ulun yaiku Pandita ing Soko Lima. Nggih. Mbok nggih kula wonten iki sedalu malih ora kena. Palilae mung sewengi iki. Prastawa timbalan patuko pukulun. Kalilano kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Aja lali welingku. Sarambut sampun boten wonten kecicir saged ta kula ngestuaken napa ing patuko dawuhaken. Thank you.